lajeng nuhun ingkang dados keparingipun. Nah. Kadang kula Mas Ius kali Jambi mania. Kagungan mobil Panther kalih Kijang monggo kasuwun geser sak wetawis krana mobil catering badhe medal. Sepisan malih ingkang kagungan mobil Panther ugi mobil Kijang kasuwun geser sak wetawis. Adenipun 1416 ET. Midhangetaken sinambi makarya. Semoga lancar terus salon tesipun. Dan juga salam dari Tati Laras untuk keluarga besar Kali Jambi. Lama terus kata tejane
karo mbak penyanyi apa kok? Bisa. Yo. Karo duduk. Yo. Mbak Riri napa Mbak Ajeng monggo? Ayo, kodhe kene. Yo. Hati
Aku
Budiono. Ana bojone Mas. Mas. Kicing miring ayo ya. Kicing miring. Kicing miring ulon lencer kuning digawe lakon. Ayo Mas Budiono. Tinggal lunga dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Mas gicing miring ayo yo kicing miring saking abot gulane karo bojo abot cintane gunung mana yang paling tinggi tidak melawan gunung Merapi gunung mana yang paling mati tidak melawan diri sendiri Mas kicing miring ayo yo kicing miring ora kok blonjo paton lira buat tinggal liya ayo yo Budiono. Rinyo. Nyambut gawe tak kudangi bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis kabeh bebaya ben kalis tak kudangi bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi siku supaya slamet ayu genes nenes bicarane rujak babal kurang uyai yen tak tinggal piye
Monggo jumeneng niki jajar karo Monggo, Mbak Mbak. Chandra. Kula nenggo rencang sik jenengan sik. Alah mungkin jenengan joget kok lak teko dhewe-dhewe ya. Mboten wong nek ra dipeksa ora nyeng. Saya mantep ngaguke asmane Gusti. Maha asih sayekti kang maha suci. Masih sekali jabe Kak Gondrong. Margelaras setia bro sistem bukan dari syuting Serengaga.
banget karo sampean pas joget. Karo Melayu. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Yo. Atiku keronta-ronta Gusti kula nyuwun oh Kalina GPN. Ya, ayo. Ayo. Semangat. Saukur wong ayu sing tak tresnani rena wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali wong sliramu bebojane ati nanti ana sepisan ketemu Yo, Jos. Ede, sliramu sing tak tresno karane wong liya. Aku wis kebacut tresno nanging ati aku kegawe lara. Ayo terus ora komandan sak senenge ayo gulung ya rewokan sik ayo Pak ayo betan ora omong sak tayang sak keseling Wes iki ngetes kemampuanmu. Hati kuat sing joget apa kuat sing ngendang? Neh apa wes terus ning apa sliramu tega Asik penak-penak. tinggal aku kaya tanpa dosa hatiku keronta-ronta Gusti kula nyuwun ngapura ya Jos. Ora mung joget terus. yen kowe njaluk lebih
Mantep Ling. Asik yo. Digoyang terus pol.
Manis. Penyanyiannya harusnya lagi teko Mbah, manis banget. Oh. Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ora yen mesem manis mungkul imatku kaya bisa ratake jantungku cimblek joget cimblek kendang pelatihan dudek dironceng-ronceng setengah mati ku naksir kowe Pasar lagi mas neng kota sama aku ngerti sampeyan seneng
Nah, iki anak jurakane. Bagus tur gede. Keluyuran sing tak sayang. Ayo. Ngopeng Peter anggonku goleki ora krasa esuk awan. Yen nganti Ayo ya. Ayo wes. Eman-eman gaulane. Kleyang tak sawang mencok neng apa. Jangan tak rinde sapa kadoan. Sarwa ngoceh dheweke mencok enak kae tak suwun mbak aja ngoceh podhang kuning agawe pikirku kene serek tak sawang tak bakal atiku keginten yen si podhang amrut ati kepanan ora mendem atiku sansaya dara tak seranani sing
Semangat ibu-ibu. Oke, luar biasa. Taman Juruk sedulur. Ayo ibu-ibu semangat ibu. Ah, ya.